Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Arya Firuz Saifullah saking kelas 11 TKP setunggal nomor absen 11. Sugeng rawuh para tamu ingkang kinurmatan, mugi rahayu lan berkah tansah katur dumateng kita sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa saha para sesepuh pamung desa saha tamu undangan sedaya. Sepisan marilah kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah amargi kanthi pangyopanipun saged kumpul bebarengan nglaksani upacara adat bersih desa. Wujud syukur lan panghormatan dumateng para leluhur, mugi acara menika tansah diparingi kelancaran, menika tansah diparingi tumrap warga desa Karangrejo. Setunggal sambutan kepala desa, kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa kanggo maringi sambutan. Kalih sambutan sesepuh desa. Sasanipun punika sesepuh desa badhe maringi pangandikan ringkes. 3. Doa bebarengan dipimpin dening tokoh agama, mugi Gusti maringi kanggo rahmat lan keselamatan dumateng warga. Sekawan arak-arakan tumpeng lan hasil bumi. Lambang rasa syukur lan panghormatan dumateng Gusti Allah lan para leluhur. Gangsal kenduri bebarengan prambelangan rukun gotong royong lan praseduran. 6. Panggelaran seni rakyat, kadis jaranan reog utawi pelestarian budaya. 7. Doa penutup. Katen sedaya acara upacara bersih desa mugi-mugi tansah pinaringan rahayu lan berkah dumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.